panjenengan nikahaken yuga kula istri ingkang nami Nanda Ika Pratiwi angsal yang jaler ingkang nami Fatahillah Damiri bin Pak Rokim Wahyudi damel mas kawin harta 500.000 rupiah kontan mekaten wakil kula pasrah kula dhateng panjenengan matur nuwun. Monggo Mbak Nanda lan Mas Fatahillah Daimiri. Ikuti kata-kata saya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi tawakkaltu. 'Ala Allah. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi a'dini mahabbataka wa ma'rifataka A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Akhirina fillah Fatahillah Daimiri bin Rokim Wahyudi uzawwijuka ala ma'amarallahu bihi min imsakin bima'rufin aw tasrihin bi ihsan. Akhirina fillah Fatahillah Daimiri bin Rokim Wahyudi ankahtuka wa zawwajtuka mahtubatakal mahsunah Nanda Ika Pratiwi binta Hermanto mewakili fi tasdijiha wa nikahiha wa mawliyata hakiman bimahri khamsami'ati alafi rubiyatan halal. Saudara Fatahillah Daimiri putra Bapak Rokim Wahyudi, saudara saya nikahkan, saya kawinkan atas perintah Allah kepada seorang perempuan bernama Nanda Ika Pratiwi putri Bapak Hermanto yang beliau sudah wakil dan pasrah kepada saya, juga dilaksanakan wali hakim menggunakan mas kawin berupa uang 500.000 rupiah dibayar tunai. Saya terima nikahnya saudari Nanda Ika Pratiwi binti Bapak Hermanto dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Pun sah saksi? Pun nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Barakallahu laka wa baraka alaika. Ono titahing Gusti kang sifat jalu mewah wanita. Ing sumedana tepi jejering agesang ngancik ing alam bebraya. Amas tuti gondeng para pujangga ingkang tansah dahat pitu-pitu sarta hanuli laksita harja tulap eti endahing budaya tulus kapurakan kalang lirun sekar dimocawara sekar mayang sakembaran dimengkang kang rasa bicara silih kembar mayang sedang kok kalus tero hangger catur papat netra mripat kanila barat budilur sakala ana daya pangarga ingkang ambabar karsa dadya panggukane rasa ginapit ingkang tumanem ing waradaya saksawana kumlawi astane sampir katan putri sarwi ambalang sadak lan ganteng ingkang winastan gondang kasih datang sarana sampeyan enten katunggo gumanyo barang sadak lan ganteng ingkang winastan gondang tubuh prapata wujud sarta werdining balang-balangan sadak lan ganteng ingkang kinarya awu waras sarta piwulanging para leluhur pranyata wujude sadak lan ganteng menika sedal liminting ingkang tinangsilan nawi menang awarna seta bisedah lumah lan murah namun sedah lumah lan menika kurung-kurung menika yen sinawang sede rupane hananging yen giligit padha rasane sajan kakung lan putri menika beda hanane manunggaling cipta rasa mewah karsa sambil ngajar sare betakenipun mangun bebraya ingkang sampun tinangsulane jam cuti mewah jam kumpulkan sarta kahtan sukses
data kalisir saking angger ubri kautaman atangge angger ubri negari dewan angger ubri agam kalau sore sangat pojok pinangkan sekalian dikali lambaran jarit posemannya nyoto yang doburo puspet asli dadi pasangan ngeroyo jubiro yang kadot dari narito gue ini jarik nekop-nekop peralambang pilih-pilih kata segala bangsa bukya datang pertama pun juga datang bingung utawi ibu balap saking pasar isak bodoh pinanganten kampung ada yang saat lagi pun pinanganten kampung tidak tiga pagi pun pinanganten sekarang kita wasakan saat dewasa lawat bismillahirrahmanirrahim asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammad rasulullah